Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Alimul sirri wa akhfa, mustajibu du'awati, Rabbi farhamna jami'an bi jami'i salihati. Salam salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah. Bakul kayu, bakul cengkeh, muslimat ayu, kelange ake. Salatullah, hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para sahabat wal ustazah, ingkang tansah kawula hormati menjenjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wa bil akhir dumateng akhina kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Razzaq SAG, ingkang tansah kawula hormati menjenjih, ingkang tansah kawula catung barokah ilmunipun. Wabil ahos kumata akhin al-kirong panjenenganipun Bapa Kiai Syaifuddin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula catong barokah doanipun. Wabil ahos kumata akhin al-kirong panjenenganipun Bapa Kiai Haji Imam Sotik, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula tanggini. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapa Kiai wonten ing tlatah Sukarono ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjih ingkang dahar kinurmatan. Wabil akhos dumateng keluarga besar pemerintah Kapanewon Sentolo, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Panewu Sentolo, Bapa Kapolsek, Bapa Danramil, lan seluruh anggota pemerintah Kapanewon Sentolo ingkang tansah hormati nunjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa Sukarno. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Olan Suparlan selaku kepala desa Sukarno, ugi saha ibu ingkang tansah hormati nunjih ingkang tansah kawula mulyakaken.
Wabil akhus dumateng panjenenganipun Ibu Ratna Purwaningsih selaku anggota DPRD Kabupaten Kulon Progo, tatah sang hormati luninjih, tatah sang kula mulyakaken. Dumateng sedaya keluarga besar panitia penyelenggara, panjenenganipun Bapak Wahyudi selaku ketua panitia penyelenggara lan seluruh keluarga besar wonten ing kepanitiaan Pedukuhan Banggan, Pedukuhan Depok, Pedukuhan Semen, ingkang mugi-mugi sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Kang Vidya Surya Nahdlatul Ulama Ranting Sukareno. Wabil akhos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama warga besar Gerakan Pemuda Ansor, baik saking PAC Kapanewang Sentolo. Wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor Ranting Sukareno ingkang tansah hormati luninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng rencang-rencang panser Ibnu IPPN ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng Samah Maulid Sintuturor saking Asyifa ingkang tansah hormati luninjih, ingkang kemuliakan. Mudah-mudahan berkah tambah sholawat, tambah mahabbah mugi-mugi tambah syafaat. Wabil akhos dumateng keluarga besar para ahli, para donatur, pengawasan akbar kalian keluarga besar Banggan, Depok, lan Pedukuhan Semen ingkang tansah hormati. Mudah-mudahan sedaya rencang ahli, rencang donatur tansah kaperan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah semerambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet untuk suami, sing cokong-cokong dan cepet rabi, sing tua-tua muka-muka pada cepet cepet untuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Para rawuh, para tamu undangan, sing sami jumeneng adeg, muka-muka imane sing jejeg, sing podo lenggah geliasa, ingkang podo akhir ibadah. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon haja, hadirin hadiratul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis, sakit bermuacaha fil wujuh wonten ing keluarga besar jamaah Masjid Baitul Amin, wonten ing keluarga besar Pedukuhan Banggan, Pedukuhan Depok, Pedukuhan Semen, wonten ing kelurahan Sukareno, Kabupaten Kulon Progo. Enggak mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Shalawat saha salam katur panjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kanthi katuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu kang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti Allah. Bu, Ibu, panjenengan cinta kali Gusti Allah napa mboten? Cinta kali Gusti Allah napa mboten? Menawi cinta kali Gusti Allah, rawuh wonten mriki sinaosa mboten saged jelas meriksani raine mumpuni, maka insya Allah mboten dados permasalahan. Amargi panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya
tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Sinoso ngadeng mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten ing menika majelis anda dosakan berkah ugi tambahin maslahat kami sedaya warga masyarakat wonten kapan kapanai wong sentolo. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saya cek suara dulu sampai belakang, yang belakang assalamualaikum. Sebelah kiri halo. Masih sabar? Alhamdulillah, ketuman senek napa mboten? Ora ketuman senek. Masya Allah. Mula rawe sing kasih. Sing ora ketuman senek tetep rezekine sing barokah. Sinoso mboten ketuman senek, tapi kan jajan loyan bodoh tesi onten nggih, Bu? Tesi onten? Ingkang tesi pertahankan. Karena tenggene sarah riyadus salihin sing sapa wonge meja omahe gak pernah kosong, minimal wonten rong toples isi jajan, tapi diniataken kangge nyuguh tamu, maka sing mertamu adalah malaikat rahmat. Dugi rawuh wonten ing kene daleme menungso ingkang senang nyuguh tamu. Amin Allahumma. Amin. Maka walaupun bulan Syawal sudah berakhir, mlebet kene bulan Zulqa'dah, amangka tetep mejane diisi top. Diisi top. Tapi aja toples kos. Toples ana isine. Oh malaikat rahmat sing badhe mertamu. Justru ternyata jajane kebasi enak wong malaikat rahmat sing badhe mertamu teng daleme panjenengan. Aja dume Syawalnya berakhir malah toplese isi rengginang memes. Malaikate bingung arep mangan apa. Maka walaupun panjang rawuh wonten mriki duduknya praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Wis antuke ngaos niki teng karangan teng kene alas. Ngaji teng kene ngandhap wit-witan. Tapi tenang, makin niki panitia sudah berdoa. Rabbi firli wali wali taya wali man tahwala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tasidid zalimin illa tabarrok. Niku doanya Nabi Nuh alaihi salam diabadikan tenggene Al-Quran surat Nuh ayat 17. Sudah jadi kebiasaannya Nabi Nuh kalau berdoa atau mendoakan orang lain pasti akan dimulai dengan mendoakan orang tuanya terlebih dahulu. Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampurani dosa bapak ibu nekulo, waliman tahola baiti mukminan lan tulung, ya Allah ampurani dosane mukmin ingkang sami mertamu wonten ing kene hajat masyarakat Sukorono dinten menika sedaya dosane diampura dening Gusti Allah. Allahumma amin.